Diwenak no sopo ila iali maring keluarga neman wa wong sing gelem ring pasar tuku jajan terus do go mulih ditumduk no keluargane seneng mangan jajan maka nama hamala kaya kaya nggawa sopo man ilaihi marang iali sedekah sedekah iku sedekah yang paling mulio. Sedekare sapa bisa saya mulai ya lanang-lanang ring omah aja nganti gak nggo oleh-oleh tuku sawu ta apa dhewe nang adik ne ibu e iki lho Bu Dik oleh sawu untuk pondok Sunan Derajat nah. Hasilnya kaya apa iku sedekah sing luar biasa malah sedekah ring keluarga rupa panganan sing enak-enak hatayan doa fihim saenggo nyeleh maka nahala eling sota kotan khataya doa saya gue nyeleh to paring lo kena yo sopo manha ing sota kofihim ing dalam iya lihimo waliap tak becek ngawi tono sopo man disik no temen ting no man ya kena bilinas kelawan keluarga kang wedo tapi ini oleh-oleh ya rungok no lo lanang-lanang nukok no adik sampean sing wedok santur di anak sing wedok lanang gak usah tukok ono ki opo cek bal-balan ya wedok itu tukok ono dadi ki penting no lho ngram anak itu kena opo ta kanjeng Nabi sampe ngendika ngene biyen jaman kanjeng Nabi lahir jane di anak wedok dipateni anak itu pateni moh kudu lanang sampe kondang biyen niku jaman kenakalan jaman kanjeng Nabi lahir ya pembunuhan anak-anak wedok nek gak anak lanang jauh kaya-kaya gak anu nah ini ki kape dalile kanggo iko kanyana pengen diko ini kanggo apa lo kanggo iko mau soal kutu ngerti sejarah ini no, nek Mekah Mekah rungok no tak kandani kan iku keplonga-plonga ayo kanyana bisa nalikan ini lahir dia anak wedok dipateni kape ini gak lanang kini gak tau cah wong jauh mateni anak wedok gak tau wong Mekah yang tau apaan kan jenapa di dunia nak Mekah ke Mekah paling rusak di dunia asyad tu koswah wong ternakal di dunia bin wa Mekah mbak saiki terus no dewe tadi wong Islam no Jawa sing lancar kabeh ini kata-kata dia ni waliyab dak bin inas kobla dhukur ditani wedok iku kudu apal iku waliyab dak bil inas kobla dhukur jadi ini anak mondok no ini bisa mondok no sitok di anak loro lah anak wedok sing wedok di pondok no lanang gak usah langenan ini terus terus tak ngono lo waliap dak bil inas kobra zukur fa'innahu sak temening kelakuan iku manutai sapan yang farrohai kumbungah no sopaman unsa ing anak wedok sapan yang simbungah anak wedok tukokno jajan, tukokno pakaian, fakaan nama, baka koyo-koyo nangis, man min khosyatilah sebab wedi marang Allah. Wopo dukar wong nangis wedi Gusti Allah. Wa man utai sapane baka iku nangis man min khosyati sebab wedi marang Allah. Haram moko ngaramno sapa Allah badane ing awake man. Alam nak ngatasin ngatasin rokok, sopan wong sing wedi Gusti Allah haram lebun rokok. Sopo termasuk wong sing wedi Gusti Allah wong sing ngramut mendingin wong anak wedok timbang anak lanang saya ini ditoto pondok ya nek iso iya nak iya nek ngeru pondok wedok sing dihabi lanang elek di dekak popo nek ngona terus ya nek di plester tiapa anak wedok diutamakan timbang lanang jedinge ngono ya ini kape jadi ini nih so wedok diutar ke nama nih ono piro sepuluh wis mari turungi kanggo natu sih ngisi ngi cawe itu cek kerepotan nah kau yang opo wino masjid ya jumat wis gak kamu tuh ngaji esok tumpang tine sing anyar gak garuan samo nakei wis ditoto sing bocah anyar anyar diatur
Wa qala ngendika Abu Hurairah qala sawo Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kanjeng Nabi ngendika maneh jaman utahe sapane wong kana dikono lahu kegeduwe man. Apa sapa-sapa salah subanatin telu anak wedok. Ganti anak au akhwatin dulur wedok kaya kasbola ganti anak ya dulur wedok ae. Sapa ne wong sing ndek anak wedok telu, duwe dulur wedok telu. Terus diramut. Faso parmoko sabar man ala lakwa ihina ing atase ala-alaane ngatae gangguan-gangguane lho ya. Salah subanatin. Wadoro ihina lan kenakalan-kenakalane ndoro iku kenakalan atau melarati salah subanatin sampai wong sing duwe anak wedok telu gelem sabar ngeramut mondokno gelem sabar noto kemelaratane adkhala moko nglebokno hu ing man sapa Allah al jannata ing swarga lho kaya apa lanang diten yo besok sampean nek ndek anak wedok ae jo anak lanang gonjorane luwe gedhe ndek anak wedok di anak lanang kanjeng Nabi sing ngendika kok sapa wae gak percaya lho soalnya ropo yang ngono iku anak wedok rata-rata gak patek seneng seneng di anak lanang iso bal-balan siji ikulah kasarane lho kaya apa ndi terus mau sampai ilang kabeh mau bifat li rahmati sebab keutamaannya kasih sayangi Gusti Allah iyahunna marang salah subhanatina Gusti Allah seneng ni ono wong duwe anak wedok terus diramut tapi saya kudu ngerti mau mergo wong Arab jaman iku jaman kanjeng Nabi lahir gak gedhuga mbek anak wedok didalili ngene wong Arab cek sadar faqala rajulun mongko ngucap wong lanang wasintani lan anak wedok loro kek napa nek anak wedok mek kalih kanjeng Nabi mboten tiga ya Rasulullah napa saged ngoten kala Rasulullah wasintane anak wedok loro sopone wong di anak wedok loro diramut melarati ditok disonggoh lho mesti wong bakal mlebu swarga di anak wedok loro atau dulur wedok loro ditoto diramut pakala rujur mongko ngucap sopong lanang gimana isi ton awah kita tuh gak nopo anak wedok setunggal kalau gak ada setunggal kanya Nabi kala Rasulullah fawawah kita anak wedok siyo sopone di anak wedok siji gelem ngeramut gelem mondok no nyekolah noa mesti bakal mlebu swarga ngapa sawo gak ono iku pendapatku sebagai wong tua sungguh pengalaman kowe suwe urip nang donya gak ono ngeramut apik ring anak wedok ngukul di pondok no kowe sampean ngene iki wedok-wedok di pondok no nang pondok diulang ngaji nek iso wedok-wedok sekolah nono TPQ sekolah nono ibtidaiyah temenan lho supaya cek ngerti agama cek ngerti tata krama sing nyekolano sing bandari bukan main mesti mlebu swarga gak bakal mlebu neraka jo nanti lali lho ngene-ngene iki hadis ngene iki iki dasar sampean temenan wis tek al adabusane tek tata krama kang nomor loro tata krama ngeramut keluarga sing nomor loro iku ayu azina yen to ngazani sapa wong fi uzunil walati indal kupinge anak walat anak nek kapan ge lahir lho nek kupinge sing tengen niku diazani iku nek kapan bocah ge lahir tata kramane diteni lanang-lanang rawa cerita sapa Rafi an Abi sanga bapakne Rafi kala Abi raaitu ningali ingsun an Nabi ing kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam fi udunil fi udu
azana raaitu nabi qad azana ya. Teman-teman ngadani kanjeng Nabi fi udunil Hasan dalam kupingnya Sayyidina Hasan putune khina malatet nalikane nglairno hu ing Hasan so Fatimah Siti Fatimah radhiyallahu anha pas nalikane Siti Fatimah putrine kanjeng Nabi nglairno Sayyidina Hasan kanjeng Nabi azan nang kupinge Hasan nang kita pokoke ditoto kabeh kuping sing tengen waruya dan cerita ana anin Nabi sallallahu alaihi wasallam ana sak temene kanjeng Nabi kula ngendika kanjeng Nabi ngendika ya manute sapane wong wulidae iku den lairno lahu kedheman mauludun sapa bocah kang dilairno sapane wong sing anake lair dadakan fa'adzana moko ngadzani sapa man fi udhine dalam kupinge maulud nok kupinge alyumna kang tengen nok kupinge sing tengen diadzani coba ngetangen cah mbuang atawa nggo babagan kupinge nok adane kupinge tengen diadzani wa'ako malan ngomati man fi udhune dalam kupinge maulud alisro kang kiwa nok kuping kiwa diakomati dadi iki dalile tambah jangkep diadani ana kuping sing tengen dikomati ana kuping kiwa bagaimana tufiat andu umusibian tufiat monggo den tolak andu songgoman umusibian no keliru ya den tolak andu songgoman ulut ya den tolak den jogok umusibian sopo itu jenenge setan ya mbokne bocah cilik itu maksudnya setan kang ganggu bocah cilik-cilik umbok ya setan sing ganggu bocah cilik-cilik jenenge umusibian rungokno ayo biyen nono aku krungu kupingku dhewe lho ayo biyen nong Muhammadiyah pidato nok nggone lor kono pas apa iku lho pas selamatan dadakan ngaramno ngandani nok kuping iki dalile iki aku gak jare wong ya aku krungu kupingku dhewe aja ayo iki dalile lho iki nek temen-temen nek ono bocah lahir kupinge diandani lah aku krungu kok tapi biyen aku krungu ja wis sekitar 30 tahun yang lalu wis suwe kok iso nih diharam no gak tau ngaji sama ini ini diulangi saya wis mati tapi anaknya koncoku ini konco bal-balan aku sih bal-balan biar anaknya wa istahabulan dan sunat no opa ayu lakinu ayu lakinu awalan tilaki lisani yang no ngulangi no ngulangi sopo gak ana rujuke ja sapa ahluhu ya sapa ahluhu ing maulud awalan tilaki lisane kawitane bisane ngomong cangkeme maulud bisane ngomong cangkeme maulud diulangi apa cah ing la ilaha illallah ki dalile mana rungokno bocah nek gak iso ngomong ke umur rong tahun telung tahun diulangi ayo nah dikit la ilaha illallah sak pelu-pelu saya tidak apa-apa salah itu biasa diulangi dikit la ilaha illallah la ilaha illallah ku diulangi bocah cilik sing ke iso ngomong ke umur rong tahun telung tahun pengen ngulangi la ilaha illallah oh mana saya gede-gede soalnya apa itu li aku nang supaya ono apa dari kamu mengkono mengkono la ilaha illallah iku awala hadisi kawitane omongane maulud mau soalnya bocah cilik ini iso kawitane omong dilatih dikit la ilaha illallah bocah cilik jadi ulangi gak karuan gak rupa Pancasila gak usah dilatih dikit Allah Allah la ilaha illallah bocah cilik diulangi ngono cik dari kebiasaan wal khitan utai sunat
fil yaumi sampe ing iku ing dalam dino kang nomor pitu. Iki gak kelaku nok kene. Nek kene sunat pitung tahun gak disunat kene biyen. Nek umur piro aku seeling sunat itu. Nah, aku kene aku sunat itu wis nek gak salah tahun 58 tahun saya ketua aku sunat umur piro kira-kira umur bongso hitung tahun ruwe walung tahun ke sunat lagi anak itu nek nyunat anak nek anak itu umur pitung dino sunat saya ini gak kaya zaman aku biyennya gak kroso mengguntingnya banyak kroso disuntik terus gak kroso digunting api kris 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 dia nak kau seling tu ayuh apa ngono ayuh ngono tu sopok iya apa wah dia nak pengalaman kau sini nataku dia warota tu makopi kelawan hadis mau al khobar apa khabar jadi miru hadis nyunat anak iku nalikane anak umur pitung dino tu pitung tahun ditanya itu sama calon mana api. Tapi nek wedok gak ono ca sunatiku. Sing sunatiku lanang. Gak ono wedok disunano biyen wetan kene wedok nyunatno. Iku yo ono jar ono mentili sak iki ketok ngono sak iki kan. Tapi gak ganggu. Soale sunat iku bodo ca, gare uyuh ku nek ngene pancurane iku iku gak iso suci nalikane di cewoi. Nah, pancurane iku gale dibuat sak jane nek cara ilmu alam mergo napa mergo nek lahir lanang sing mentili lho ne jare mentili iku gak kena kena sinar matahari sak durunge umur 6 tahun 7 tahun kok iku apa gamane alat paling kaya kelek kelek sampe Jawa lek ngene kan lha iku ngono iku paling krasa yo alat sampe niku gak caca sawan tung lah kerasa nyeng tengok lah kak nah aku nak cile aku ditutupi disik cek kuat aku cara ilmu alam lah aku nak usia 6 tahun baru disunat tapi pendapatku ayo niru aku aja sunat ya anak aja sunat cilik sunat cilik hadis-hadis yang ngono kalau ini pertentangan dengan ilmu alam nah ilmu alamnya alatnya bocah lanang aku saat durung umur 6 tahun durung atos. Ya, kenapa dulu aku supaya cek jadi perasa yang luar biasa nanti bocah yang sunat cilik ditanya ojo gelem dirabi bocah yang sunat cilik aku ndak si manu aku kelang duh ngerti kelang atos gak patek kroso ini kati geruayangnya disik kroso ini ilmu alam ya langit-langit sama nangan-nangan sing doa lanang-lanang ayo iya dadah ngono. Sapa sunat cilik ya ndi? Nggih, aja gelem ndi. Rabi bocah lanang sing sunat cilik. Ya. Ya mergo apa iku ilmu alam iku kabeh kene dasare afala takilun guna utek waja plongak plongok. Iki kabeh iku ditata nganggo akal mau akal. Nah, iki kono nek kene apa regawane tapi iki bukan hadis lho ya. Wal khitan fil yaumi sampe bukan hadis iki. Iki dawuhe ulama dawuhe Imam Ghazali. Nek nah, tapi ana warata bil khabar iku nek kene gak ana hadis e. Mbah. Tapi masih hadis yang mau situasi yang menentukan. Al adabus salih ke tata krama kang nomor 3 kanggone cetra tata kramane yaiku duwe anak. Iku antusami yang to ngarani sapa wong ing maulud ya, rujuk maulud kabeh ya. Isman ing aran hasanan kang bagus diteni lanang-lanang wedok tenen di anak cah dijenengi sing apik soalnya jeneng iku kanggo mulai sampai miliar tanto mbece no akhirat ojo dijenengi gak ngalor gak ngidul kepirang-pirang lho jeneng wis apa ana ta kan jeneng elek wong dur nang dileh wedok khususe ngono lanang ya ngono nek jeneng elek dileh ya nek pondok le kanggo apa cek besok sampe nang akhirat nek diceluk gak jenenge elek
senajan jeneng Jawa, jeneng Indonesia, jeneng Arab yo gak usah ngapik jenenge. Jeneng kok maling. Maling. Eh maling rene. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Iku antusam isman hasanan fadhari kautai mungkono-mungkono isman hasanan iku min hakil walad tugase anak, tugas kanggo anak. Kanjeng Nabi ngendika idza samaitum nalikane jenengi sira kabeh jeneng anake lho, jeneng anak sira kabeh fa'abidu mongko gawiyo jeneng Abdul ini, gawiyo jeneng Abdul Abdul Manan, Abdul Rohim, Abdul ini is Abdul fa'abidu. Nah, tapi yang ngono mau cek hati-hati lho, nek gawe jeneng Abdul aja nganti ngurine bukan jenenge Gusti Allah Abdul Macan ono bae. Kamu sing ngulangi ngono jene Abdul ku Abdul kaulan tuh kudu jenenge Gusti Allah Abdul Rauf termasuk jenenge Gusti Allah. Nek ono kata-kata Abdul kudu ngurine jenenge Gusti Allah. Soal kata kaula aja jeneng kaulane cagak aja kaulane apa. Oke, okay. Calon anak kabeh iki titeni. Engko jeneng sak tepake. Wa qala ngendika sapa Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kanjeng Nabi ngendika maneh cah. Ahabbul asma ilallah. Utahe aku teh seneng-senenge jeneng ilallah munggo Gusti Allah. Nek sampeyan duwe anak jeneng sing paling disenengi Gusti Allah jenenge Abdullah. Abdurrahman, Abdul Somad terus no. Abdul tapi ngurine asmane Gusti Allah. Wa qala ngendika sapa Rasulullah sammu bismi. Gawe jeneng sira kabeh bismi kan jeneng ingsun Muhammadun. Wong sing paling apik kelakuane cara arepe Muhammadun. Wala takunu lana jonjulu isiro kabeh njulu anake lho pikuniati kelawan juluan ingsun. Nah iku lho Kanjeng Nabi duwe juluan kok jenenge anake Kanjeng Nabi duwe jenenge Kanjeng Nabi gawe juluane Kanjeng Nabi Abdul sapa ngono. Kanjeng Nabi juluane akeh ana babe delok dhewe iku. Wa qala ngendika soal ulama kiai-kiai ngendika karena ana apa hadis ufi usri dalam mangsane Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam gak oleh nggih jeneng iku jarene ulama lagi iku zaman mangsane Kanjeng Nabi ya saiki tapi nek pendapatku wis mae sampe iso aja Kanjeng Nabi sing ngendika wis kadung kok senajan asline waktu Kanjeng Nabi cek gak padha ya jeneng kok Muhammad aja biyen zaman Kanjeng Nabi saiki oleh zaman Kanjeng Nabi gak oleh mundak podo eh Muhammad rene Muhammad kae duwe Muhammad itu Muhammad Kanjeng Nabi ya Muhammad koncone biyen zaman Kanjeng Nabi jeneng Muhammad ngopo anak anu sing tuang Qasim Abal Qasim Kanjeng Nabi julai Abal Qasim Pak Qasim ojo njunge julukan apa jenenge anak julukan Kanjeng Nabi digawe celukan Abal Qasim ilkana krono ono sopo Kanjeng Nabi yunada aku den celuk Kanjeng Nabi ya Abal Qasim ya Pak Qasim bukan anak Kanjeng Nabi yang paling tua jenenge Qasim wal an lan saiki fala basa ora apa-apa nek saiki gak apa-apa cah Abal Qasim biyen jaman Kanjeng Nabi gak madani Kanjeng Nabi. Naam ya jarene labak saka apa-apa nek saiki. Layu jemak ora aja den kumpulno. Ora kena den kumpulno. Apa bae nasmi antarane asmane Kanjeng Nabi. Wa kunyati lan julukane Kanjeng Nabi. Jo nganti jenenge Muhammad, anake Qasim, Abal Qasim cah kok gak pantes. Kok dipek karo-karone. Ya. Saiki kena jeneng Muhammad
tapi aja nganti Abal Qasim ah. Karena Abal Qasim aja jeneng Muhammad. Iku lek amane. Ndimo. Waktu samalan dan arani. Dure. Wakuniati, wakot kola teman-teman ngendika sapa Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Lantas Pak Usmari bainasmi wakuniati Usmari anta jenengku lan juruan ingsun. Wakilalan den dawakan inna hadza aidon kana fi hayati. Inna hadza sak temene ikilah lantas jemaah hadis yo. Aidon halimane karena iku ono hadza iku fi hayil mangsa uripe Kanjeng Nabi ku biyen ja. Jan Kanjeng Nabi sek urip saiki oleh jane Abal Qasim biyen gak oleh. Ndak madani Kanjeng Nabi. Waktu samalan dan arani rojulun sopong lanang ing Aba Isa Pak Isa pakola ngendiko sopo Kanjeng Nabi alaihi salam inna Isa saat temen Nabi Isa ikola Aba orano bapak lau kedua Isa Nabi Isa gandui bapak iku duwe mbok tok moro lahir Nabi Isa ikulah kasarane gampangane. Mayu kroh mongko dan makrono apa darika mengkono-mengkono Aba Isa mau wasiktu utawi bocah keluron, bocah keluron durung wayahe lahir-lahir mati biasa umur 6 wulan 7 wulan nang jero kandungan moro lahir keluron biasanya mulai semari patang wulan mulai rupa iku wis kena diarani keluron nek telung wulan durung sik rupa getih kentel darah kentel nek lahir kuwi meteng 5 wulan 6 wulan biasanya wis rupa bocah lahir arane keluron mati lahir kula gambangane. Wahyu kenal dari kak wasiket utai bocah kulo ku yang bagai sayu cok wahyu sama yang terden arani sopo siket senajan bocah ke umur 6 bulan ya lahir wis mati ke ijeneng begitulah gampangane. Saya bocah keluar lu jari no hadis e besok bakal iso nulungi mbok ne nalikane no akhirati bocah keluar niku wis dadi wong wis umur 6 bulan lha iku besok wis dadi wong nang akhirate ndoleh mbokne nalikane mbokne bingung nang akhirate besok ndoleh swarga nang ndi tulunge anake. Kala sapa Abdurrahman bin Zaid bin Muawiyah yang bagi sayukjo dure mana? Kolat, dijangi sore ya. Kita ngendur, ah, limo, siro lu, patmo, lah ya. Kolat Abdurrahman ibn Yazid ibn Muawiyah, iu ya, lah yo yo, oh, mau. Balagoni tumukoni ingingsun aku diceritani anasikto saatin bocah keluron yasrohu yaumal kiamah waroh aabi mayakulu yasrohu ku berok-berok gembur-gembur nangis yang kena jerit-jerit ya kena kacilik jerit-jerit ya. Sapa siktu besok yaumal kiamah waro api nomor ini bapak siktu bocah keluron ke lahir umur 6 bulan lahir mati besok akhirat wis berok-berok celok-celok bapak nih miso-miso yang bapak ini kok gak diurusi ya bagaimana fayaku yang mengkau ngecap sapa siktu bocah keluron ngomong anta doyak tau tai samir doyak ta ngelirwak no sama ini ingin aku biyen gak samon urusi gak tau dikeimangan kayak ngombe lahir mati
Watarok tan ninggalo sawani ingsun la ismaura ana jeneng li kudu ingsun lho iki lho sing meksiki. Aku durung sampean jenengi bab kene ana sanwisa nek duwe anak kelurun jenengi ya. Lho diramut dijenengi dikubur sing apik senajan kaya rupa daging kental. Ya rupa bayi sing durung sempurna. Mula dituntut watarok tani la ismali aku gak sekampen kaya jeneng besok. Wakola ngendika sapa Amr bin Umar bin Abdul Aziz kaifa kaya apa wakot layu dro kadang-kadang durung den kaweruhi. Apa anau sak temene sik ketu. Ulama niku bocah lanang au jare to untuk bocah wedok lho kok nopo sik. Apa niku au? Bela anak ibu anak kuluron kulo dereng jelas kok lanang tau wedok kok kaya ngoy mayoy kok may jeneng ilo unang wedok unang lanang durung jelas ikulah gampangane. Makola Abdurrahman mukong di Abdurrahman bin Asma ngini lo pada Abdurrahman ini apa ngari nanti mau maya jema'uhuma ma jeneng ya sebab kang ngumpul pemahuma ing hulam jariah ane durung jelas lanang wedok ya duwe gawe jeneng sing pantes lanang pantes wedok contohnya Hamzah ono hae Amaroh pantes lanang pantes wedok Tolhah pantes lanang pantes wedok ono kono ono kene apa ono Antabah ono Jawa apa sing pantes lanang pantes wedok iku dalek dhewe iku nek kapan anake durung jelas lanang wedoke dadakan keluron besok tugase wong wedok-wedok iki besok iki. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam innakum sak temene sira kabeh tun auna ku den celuk sapa sira kabeh besok yaumal kiamah besok dina akhir besok nis dina kiamah no akhirat lah bi asmaikum kan pira-pira jeneng-jeneng sira kabeh zaman bisa no akhirat diceluk jeneng saman gawan teko donya lho dititani ngene iki mau wong durung aja jeneng sing elek nek celuk-celukan dirubah lana-lana akhirnya jenenge elek kaya ketek dirubah dileh ini innakum tud'auna yaumal qiyamah bi asmaikum bisa saman akhirat diceluk nganggo jeneng saman gawan teko donya wa asma'i abaiku lan jenenge bapak-bapak sira kabeh. Ibnu sapa? Ibnu Sina ta Ibnu sapa? Fa aksinu mongko bagus ana sira kabeh asma aku yang pira-pira jeneng sira kabeh. Kanthi Nabi pesen nek jenenge anake ya jenenge sing apik, sama jenenge elek nang dileh pemung durung kasep. Pemung durung mati. Dileh sing apik. Wamang kana lahu ismun waman utai sapane wong kana iku ana lahu kedue man ismun apa jeneng yukrahu kang den sengi ki apa ismun sapane wong sing jenenge elek ayo sapane wong sing jenenge elek bagaimana istahabu den sunat no tetap dilu ganteni ismun ngerubah ganteni wae diganti wae jenenge wedok-wedok sing jenenge elek ana diganti slamet dina kene. Nggih tumpeng. Ngono belok penak tau ngarep ngono bae. Wis kadung nok KTP-ne ya jaro wae KTP. Wis kadung. Ya jenenge bisa penjeneng diceluk dirubah. Kira gamane. Soale peta Abdallah Rasulullah apa ngerubah sapa Gusti Rasulullah Ismail As ing jenenge As dirubah bi Abdillah nama Abdullah asin maksiat aja ngonakal jadi jeneng jeneng bajingan dile asin mana ngonakal
dilek Abdillah. Panjenengan Nabi sing ngelai ku, ngelai sahabat wakana ono ismu Zainab, jenenge Zainab bojone Kanjeng Nabi iku Barroh, asale jenenge Bahiroh, Barroh. Fakola mongko ngendika Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam Barroh tuzaki ngapik-ngapik no Barroh nang sang awake Barroh. Cah mosok Barroh kemak ngapik ta. Wong paling apik. Iya aja ngono, wong jenenge kuwi lho wong paling apik, gak apik ngono dirubah. Diganti Zainab. Mas sama moko ngarani Kanjeng Nabi ha ing Barroh Zainab dirubah Zainab. Bojone Barroh ku wong itu paling apik, gayamu ya temen ta iku ngono. Wakan dari kalanu kaya mengkono-mengkono wakan dari kan warotan Nabi di simpenan rujuk ini kaya mengkono Barroh ya kaya mengkono Barroh warotan itu meko an Nabiu sopokannya Nabi fitas miati aflah ini dalam jenengi aflah dileh aflah wayasar wanafe wabarokah kabeh dileh Kanjeng Nabi sing ngeleh di anu kono sak temene yuko lu sak temene kelakuan yuko lu dia nucap no ismo no aran di anu yuko lu lu keliru jangan asima barokah asama barokah keliru yo asama ono to ono ingkono barokah apa barokah no kono no barokah ta barokah barokah maka fayu kalau diucan malah gak ono wah gak barokah temen dan nanti ono jeneng barokah dilai barokah no pondok itu gak ono lu wah gak barokah pondok itu sing jeneng barokah dilai es ini kini noto jeneng supaya cek jadi sempurna ditoto sing apik diwolak walik khususnya jeneng Jawa ditoto senajan bahasa Jawa arobi tenau rapati kok ala kekoh lu nek maring lahirno dikon akekoh akekoh gak ada cara Jawa nek akekoh selamatan sausia ngelahirno dia akekoh nek di anak lanang ani zakari semua anak lanang bisa taini nyembelih wedus luru wani lu sana wedok bisa tiap dua siji paling saya itu lagi ini anak-anak nyembeli wedok seluruh anak wedok nyembeli wedok siji wedok ini mau monggo aku lebih kok bingung ngomong kadang kecekelan temen ujo walam pak salah nora opo-opo rabahoyo ora opo-opo bisa di zakaron wedu siji zakaron ing anak lanang tapi gak apa-apa si anak lanang yang beli wedu siji gak apa-apa zakaron lanang lho kana ono sopo anak lho pak ya aku usah tau itu cek lanang cek itu wedu siji gak apa-apa warwatan cerita sopo Aisyah radhiyallahu anha anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sak temene Kanjeng Nabi kok amaro perintahno Kanjeng Nabi fil gulami ing dalam anak lanang ayu ako yang tau dan ake koi sumpah gulam dan selamat imu ko lahir dan ako ke bisa tain kalau mau dus luru lanang maupun itu dusi gak apa-apa ini anak lanang perintah yang Nabi diakekoi paling saya wedus luru wedus muka fa'ata ini muka fa'ata ini kangus lihat jani maknanya hasilnya ke kafa'an nyukupi kangus nyukupi karun yang nabai yang gampang kafa'an nyukupi ya kafa'an di mana nih wedusnya ini orang tambah ngerepoti menyukupi karuni wafil jariah bisatin anak itu wedus siji waru yalan dan cerita no anau aku
sak temene Kanjeng Nabi akoy ngake koi Kanjeng Nabi Ali Hasan so Sayyidina Hasan bisatin udah siji Hasan Husain putune Kanjeng Nabi lho kabeh ngene iki tata carane slametan kate nek Jawa ditata slametan slametan iki paling sempurna nek Jawa slametan kanggo bocah lahir slametan kanggo wong mati slametan kanggo wong sak piturute wa hadza rukhsatun fil iktisari wa hadza utawi ikhlas kelakuan ya rukhsatun niku kemurahan fil iktisari dalam ngalap cukup ngringkes ngringkes ngalap cukup waduh siji wis ngalap cukup gak akeh-akeh kecupen ngundang wae kaya kene dalu sakmono wae kumpul ya siji maneh ala wae katene ngatasé waduh siji qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ma'al gulam ma'al gulam sartane anak lanang iku sartane anak lanang aki koto te ake koi gulam ini anak lanang ya di ake koi lanang berkira ma'al aki koto fahariku mongko podo podo makna murad ya ngilekno cira kabeh ngilekno andusa gulam daman ing darah-darah wedhus daman ing darah wedhus maksude kudu nyembelih wedhus ning anak lanang wa amitu andul adza wa amitu lan podo ngedohno sira kabeh ngedohno andu sangga gulam al adza nek ana apa ya kotoran-kotoran ana piloro kabeh nek kotoran-kotoran wis piye carane dijogo endi anak lanang aja sampe yo sampe penyakitan apa lara sak piturute dijogo nek andur rusik ning gulam tapi iso kok andur ing dam ya kene tapi gak penak wa minas sunnati ustang saya sunnah termasuk kelakuan sunnah tindak lakunya Kanjeng Nabi jenis sunnah ayat sedekah tayanto sedekah sopo wong biwa jenis syari kelawan sak bobote rambute maulud hiru jenis maulud ya bocah sing dilahir no zaban emas wawo sapi roca emas itik awito tonton perak nah bobotnya rambutnya bocah bocah ini lahir dianu dicukur rambutnya saya ngebayak apa bayak rambut saya metu tekan juru wetenge mbok iku ilang kotor lahir dicukur biasanya diukur pitung dino lha iku bobote piro ta nek saiki endah dijoli mah disedekahno luwe akeh luwe apik iki maksudnya selametan cara kene dadi nek bocah sing lahir temenan lho selametan nek iso mas bobote mas piro tah kono bobote perak nah kene diganti selametan iku termasuk sunai wong Jawa iki selametan jenenge anak iku tonggo diundang kabeh dikek berkat kek imangan kek opo iku tata cara nek Jawa iki dawuhe Kanjeng Nabi minas sunnah ayata sedek diantara sunnah yaiku wong nalikane duwe anak kongkon sedekah selametan maka tarota teman-teman tumu kopi ing dalam sedekah ta sedekah mau khabar apa hadis ku dawuhe Kanjeng Nabi ca nek duwe anak nang selametan niku sedekah iku perintahe Kanjeng Nabi sedekah kaya apa balik mana siji desa siji cara nek Mekah ya kurma ana kene ya berkat nek sembelane wedhus lanang loro wedok siji paling saithik ana sak temene Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam amarah ku merintahno Kanjeng Nabi Fatimah ing Siti Fatimah
putrine Kanjeng Nabi satu-satunya sing duwe anak radhiyallahu anha yauma sapi lagi dina ketujuh ngene ditaeni yauma sapi jangan dilelek no ini sama dalil Kanjeng Nabi merintahno anak e Siti Fatimah nalika hari ketujuh sak sing nglairno. Kenapa hari ketujuh? Yauma sapi Husain. Sayyidina Husain ya anak Siti Fatimah pas umur pitung dino antah liko entong nyukur sapa Fatimah sareng rambuti Husain de umur pitung dino baru disyukur juga lahir langsung disyukur cocok sing durung atos jadi umur pitung dino baru dicukur rambuti nah terus disedekai ditiru asli iki oh ya saiki wah tansu takon sedekah sapa Fatimah bizinati syarik lan sak bobote rambuting Husain fito tanem perake kemurani cara biyen kene saya sing paling tepak tata carane nek pas hari ketujuh dijenengi dicukur rambute terus diselameti disedekahi pas nalikane hari ketujuh ada apa hari ketujuh kaya Nabi ngendika yauma sabi hari ketujuh bukan kelima bukan kelapan mesti ada udang di balik batu apa